wujute mung paksi suara Salatiga itu seperti ini, Reng. Jos, Pak. Kutha entuk pitu. Iya. Kutha entuk pitu lah salah 3. mau untuk itu tuh aku ini salah telu untuk 1. Wah. Wah, Jan. Wah. Sip iki. Wah. Salah telu kok oleh 100. Iya, Pak. Ah, Salah. gurune iki mbok kei apa? kayak nggone dhewe Kong kali kong kowe. gawe teline berantok Yang bisa megat hati. halus Sip iki ini halus iki. piye to salah meneh lho cek kok sembir ki yo ngene iki Oh. Walah. pade langsung Cek kok ngendi nak? sembir Wah, sember. dan jenengan ki aku ki asline sembir Oh, lulusan sember kok lulusan lho omahku kono Oh, Mas makmu kono. dadi ki nggonku ki dalane ngene-ngene terus yo rada Nggih. menggeh-menggeh sithik ngono Nggih, nek munggah. lek ngegas lho bapake. Kayak menghormat mayang kok. Tin lek ngegas iki. Kayak jenenge menghormat mayang. Nggih. Lah iya, nek lho ngegas nganggo tatanan. Ku aku anggere Bathara padha wenang barang gek mejang terus udit nggih ngono sik aku ya tetep masalah iki. Ora tak salah. Halus manis nyengsa make Sip tenan. Jenengan ajeng taleni mriko, Pak. Iya. Kok menawa jenengan nggo taleni. Oh iya, ada sing neruske lakon. Aku cangik bangun SPBU. Cangik bangun SPBU. canggih banget PBU piye to Lah bangane Semar terus. Ya ora ana penyerahan tokoh wayang kok cangik iki ora. Penyerahan tokoh wayang cangik. Wah, ngono mah ape, Pak? Tokoh wayang ki ya Puntadewa. Abimanyu. Wis biasa. Prabu Ramayana. Wis biasa. Yo cara disiarke MC-ne ngono ya. Penyerahan tokoh wayang cangik. yo ketoke wagu to Ape? Prabu Puntadewa. Kanthi lakon Banjaran Cangik ngono ya. kok banjaran canggih lho Estu. Moh aku bukan kene tak omongke kowe. Wonten ingkang estu. Pri ngompol kowe nggo Estu. Aku ki bendino MC nang kene ya enggak segitunya kok. MC nganten ki ya ora njur terlalu. Jenengan ngono. Estu wonten Ora. Es biasa. Repepe. Wonten ing pawiyatan. Aku nyondro nganten ya enggak segitunya kok. Aku contoh lho nyondro nganten. Risang pinanganten sarimbit, sumu keming Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu. sida ora Sido. warep kanjeng-kanjeng wae Repepe. Estu. Ora, Ndring. Aku ya cok nyondro nganten bendino nyondro nganten nang kene ya ora ngono kok. iya jenengan Menunggu aku to wasewinggan kula Nek pas nada rendah lho, Reng. Lah piye? Mbak Vita nek pas nada tinggi pripun kaya kasar, suarane medeni pas nada tinggi. oh ngoten Bahasan pas nada rendah terus iki mau ono sedidik sak lair sak ah larik mau. Kaya Pripun? marah. Kresek-kresek kaya marai ingin ngono lho, Mas. ingin apa
Ya ingin neruske lagumu kuwi. Oh, tak kira ingin neruske kula. Soalnya kula pedotan iki Pak Dalang. Vita, jangan kayak gitu, Vita. Lah piye lho? Kowe kok aja nyerak-nyerak aku koyo ngono. Lah ngapa ta? Ya ono sing dingil-dingil. Malah rapopo cilik kowe kok. Wah, cilik sing penting atos. Eh. Pewani. Bali. Ora iki gak ngawur kanca-kanca. Bali. Iya. Model. Angger sing nyaron nek karo Nah, wis sing demung kae. Ora melu ya iki ya. piye biasane piye? Bali. Engko sing jagungan asik ana kancane. Bali. Iya. Kae yo ngono kuwi. Oh alah. Ayo kendang. Ya. Inu mani bali. Ngarang ae. Kaya mau kae paling. Podal kuning kok. Wis suwe nggonku lelono. Wasamingga kula si podang jenar har ipo bunga nyanding bisa dadi tombo gong Podang kuning. ya Buka celuk rada rono. Panggung ki ombo iki aku rada rene Aku len joget kok. ya kuwi jogete kan sing ngombo Dijoget sampe ya, Reng. Dinteni jogetmu karo maregane ngamuk kali. kose urang kak Urung ta. urang Urung ya. kurang joget ae lho Bali. Gosing. Bali. Iya. iya masa Ya. keras sumpet ae lho Aturno tembange, podang kuning dados. iso amaning omah wis ora krasan kaluyuran anggolek isi tangan sayang moben mitrangkan kong kerasa esok awan nganti wengi neman yen nganti liya hanya kleyang tak sawang mencak nang apa kekancangan tarik desa kakak teman sarwi ngoceh dheweke kaleh benjot hello kae tak suwun baca ngiti padang kuning agawe pikirku komeng monggo Pak seleret irah tak
sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding selirane rasa karo hati ku kejebak liar yen si podang andudut hati keperangan orang mandati kesan saya dokter tak seranane sentikat tulus lebenko tak sawang tambah manis bunga yen lakon nyanding sir